saben manggur pacul dampian-dampian angger kebolan sapi biyang tanian jele dene ana jurang cukruk kandheki linen toya kang anjeking kali-kali curang cukruk yoro wang padha tumandang subur ama labur kemari pantentrem lajinawi subur ama labur kemari pantentrem
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Sadaya para lenggah ingkang dahat. Amarwata suta tumanduk ingkang dawek mangun bujo sasana. Kadya kalem karabon ing pemanis sumanding mring kastuba manik kacaryaning penggalih dupi anguningani yen to ing pawiwahan menika kula nampi dhumateng kersanipun anak Mas Bapak Andi sak kulawarga ingkang nedya hangmugati Ambujakrama Ami Waha Suta Mahardya Siwi putra kakungipun ingkang peparap Adimas Andi kadhapaken dumateng putra putri ingkang sesilih Sang Diahayu Eva ingkang mugi-mugi dedhawanipun Sang Putra Atmaja risang penganten sekalian ing benjang dados keluarga ingkang agung Prabu miwah Prabowo. Mila saking makaten lenggahipun Bapak Ibu para tamu miwah para pamriksa sami ingkang minulya ugi ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala kersa ngluberaken agunging sih wilasama dumateng Bapak Andi sak kulawarga anggenipun kagungan hajat pernikahanipun teng putra pinang penganten sekalian. Kejawi saking makaten adicara candhakipun noninggih wonten ing mriki Adimas Sarmin sekalian badhe ngawontenaken adicara tumplak konjen ingkang katelah ngakiri anggenipun kagungan kahajat utawi kagungan kersa nikahaken ingkang putra pancen putranipun namung setunggal menika nggih menika akhir anggenipun kagungan kahajat nggih wontenipun kahajat pernikahan dipun wontenaken tumplak konjen ingkang mugi-mugi sedaya ing pangajap saged nuju dhateng margining kalersan saha kamulyan. Mila saking makaten Bapak Ibu kersa ngiring idi donga mewah pangestu lumampahing adicara tumplak konjen supados kanthi lancar boten wonten halangan rubida punapa inggih awit saking berkahipun Gusti ingkang purba kawasa. Mila saking makaten saking panjenenganipun Bapak Yoga minangka atas nami sepuh pangrawit kula nyuwun sumbangsih wontenipun gending Ibu Pertiwi kangge ngiringi wontenipun lumampahipun adicara tumplak konjen ing busana wekdal kawula semangaken nuwun. Tutuping sesaji ingkang sajuga kawestanan Kendhaga mulya ingkang sawiji kawestanan Kendhaga Kencana jroning Kendhaka kalih winur ing cahya sumunar hawane sita mrekta ingkang sita sinebat cupu Adi Mandalika ingkang dumados saking pakartipun bapa ingkang werta sinebat cupu Manik Astagina ingkang dumados saking pakartining Duk rikala bapa hamurwang resmi kalih Kang Harwa anyareng tumurun ing wahyu jati sih nugrahaning Gusti Kang Purba kawasa samono sang ibu
angandut pupusaning Gusti Kang Purba kawasa kapitung saking setunggal wulan kalih wulan 3 wulan Andung Kap Tri Condro sampun manjing wonten Triloka Catur Condro ngancik alam catur honggo jati wulagang pinggo kargo dinan sarining bani banyu iwak bayu Panca Condro wis mancik alam loka panca Sat Condro wis peralungan bono bau Sabto kawasa jati nyepu alaming konang ingkang kawasa Ndungkap Sabto Condro wis pinaringan Panca Driya mila lamun mesat saking bokar baning parno wis bangkit waluya jati-jati tempat waluya mila boten nampa mokal rumampeng adicara tumplak konjen kairing para warga kadang wandaya para panuwun agung saking penjeranipun Bapa Sarmi lan kagem para bapak ibu ingkang tumut mangastu para mangastuti mangku puji mringkas tigas kawiwaha mugi tansah pinaringana wilujeng ing donya kantos dumugi benjang wonten ing jaman akhir pacul kowang didandakno yen kakang dikapakno ayo be gayeng be ora butuh makendhong butuhku sing sesuk bali bareng be usah rusuh ya bapak nedole timpun sigarane ayo bangun rumah tanggane
makaten adicara tumplak kunjen kula kinten sampun purna kenging saya panjenenganipun Bapak Sarmen sakeluarga jengkar saking wusana pawiyatan mila saking makaten mugi Bapak Ibu kersa kintun puji santi jaya-jaya wijayanti lumeber dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Sarmen sak kulawangsa nun. Puncak adicara nggih menika hiburan ketoprak rangga budaya ingkang wonten dalu menika sengadi anghibur rawuh jenengan sami kanthi cariyos geger saking Pangeran Untara Wisuda. Geger saking Pangeran Huntara Wisuda. Mila saking mekaten Bapak Ibu kawula haturi hamriksani ngatos titipurnaning cariyos ingkang kami kasebat. Mugi-mugi cariyos wonten ing dalu bekta pinten-pinten makabah maslakah dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Sarmen sak kulawarga. Andherekaken rawuh jengandika ingkang sampun lenggah amargi miwah mardawaning budya tulus. Mugi-mugi Allah Taala ngayomi dumateng para keluarga agung panjenenganipun Bapak Sarmen utaminipun Bapak Ibu ingkang sampun kepareng lenggah. Mugi-mugi wonten ing pawiyatan menika tansah winengku saking kersane Gusti Kang Murba Kawasa kalih saking berbeda niri ing sambikala. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Ya Allah biha ya Allah
ya Allah bil husnul khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bil husnul khotimah. Salim daimang abada ala habibika khairil khaikil kulihimi mislal gumamati hanasaro syahiru takihiro wadsili hajiril haki aksantu bil khomaril maksiku inalahu bikil bionis baktan mati rodal kosami molaya salim wasalim daimang abada ala habibika khairil qakil kulihimi salim daimang abada ala habibika khairil qakil kulihimi danul gomama watanul anubuta ala ghairil bariyati wala suswa danul gomama wajanul anubuta Allah ghairil bariyati Allah susma wa naumi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala